Bersyukur jenengan mangke lewangsul ojok donggem rembang disyukuri jenengan Allah Ta'ala gerakaken hadir majelis ilmu, majelis zikir, majelis ndungo, majelis sholawat, muga-muga sedaya dados amal ingkang diterima dening Allah Ta'ala. Allahumma nyuwun sewu Kanjeng Nabi lho, suri tauladan kula jenengan nggih napa mboten Pak? Pak, Pak suri taulah dan jenengan sinta tenanan ini Kanjeng Nabi napa Pak? Halo? Tas tu? Sumpah? Swear? Miapa? Bu? Suri taulah dan jenengan sinten Bu? Bu? Mau sing kipas-kipas ndak tambah akeh to. Lek kipas-kipas ora apa-apa, cuman aja pas kelek dingene iki sing mburi. Sakne mburine. Pau kula ana sing ngene-ngene barang iki mburine lah ora. Kayak wah, air ngono. Ah wis kemringet sak keleke dingeneke ngene mburine. Kayak kena potas. Para wengkang ngawula mulyakaken Kanjeng Nabi, mbok pilih jenengan pun nate mireng ceritanipun. Kanjeng Nabi menika setunggalipun wedal tenggriyanipun teng amaripun Siti Aisyah. Siti Aisyah nalika tangi kok geleh-geleh tangane, geler-gelerke astane ngeten kok ora kecekel Kanjeng Nabi langsung bangun. Sebab Siti Aisyah niku nek mboten ketemu Kanjeng Nabi, langsung Siti Aisyah penasaran, bojoku ning ndi? Mas. Nah ibu-ibu dah ngoten apa mboten, Bu? Dalu-dalu kok ngrayah-ngrayah kira ketemu bojone kira-kira digoleki mboten? Ana wong wedok sing rada eng, goleki alah luweh. Niki Siti Aisyah ngrayah-ngrayah kok mboten ketemu Kanjeng Nabi, langsung lenggah ternyata Kanjeng Nabi teng sisi kamar nembe salat. Kamar ini ku nyuwun sewu nggih nek cara wong biyen durung ana lampu, cuman nggih penerangane niku nggih rada sauntawis sae. Lajeng Siti Aisyah tilem malih. Pun bakda tilem tangi malih nglilir malih nemoni Kanjeng Nabi tesih jumeneng ngadeg menemukan Rasulullah masih tegak berdiri. Siti Aisyah tidur lagi. Bangun lagi Nabi Muhammad masih berdiri salat.
Setelah selesai sholat sama Siti Aisyah, dilihat kakinya beliau sampai bengkak. Jam-jaman sholat malam. Halo. Halo. Bu. Bu. Jenengan nek melampah-melampah tekan sikile kembang nate napa dere? Mlaku-mlaku ngono ki apa meneh pulang kampung mudik ning Jawa, mlaku-mlaku lah jebul kaya ngene ta. Ngono ki pas mlaku-mlaku gak kerasa bali-bali ngetok-ngetok sikile. Nggih, sak jam setengah gak kerasa mlaku-mlaku. Cuman nyuwun sewu, nek kula mawon nggih sering. Sering napa, Bib? Ra kerasa mlaku, ternyata jarak yang kula ubengi niku pun berkilo-kilo gak kerasa rong jam niku sikil dienggo mlaku. Mboten kraos. Krause bar lungguh ngono ku ya Allah. Kaya njarem sikile. Yen napa mboten, Mbak? Sering ngoten to, Pak. Napa malih teng daerah Jogja, tukang becak nih. Nek teng mriki lah mboten nonton tukang becak. Ngelewati dalan kaya ngono iki trimo diantemi tukang becak. Pomene ketemu mbok-mbok, awake barang ya rada bongsor. Mas mriko ya pateni aku wae. Lah pripun to Beb, tukang becak ning genjot nyuwun sewu sampe kakinya beliau tuh udah varises ngoten niku. Masya Allah, hebat rasa. Cuman nek nggo ngibadah ngadeg salat bengi rong rakaat ngono ki langganan kulhu karo inna ataina. Wonten napa mboten? Wonten napa mboten? Waduha niku setahun pisan nek salat Id. Para awu ingkang kawula mulyakaken, Nabi Muhammad surai taulah dan kulon jenengan berdiri sampai kaki beliau bengkak. Masya Allah. Beribadah malam sampai kaki beliau membengkak. Siti Aisyah ngoten niku ratego kali Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, afalaqad ghafarallahu min dunubika ma taqaddama wa ma ta'akhir. Kanjeng Nabi, napa pun boten Gusti Allah paring pangapuran marang panjenengan saking sedaya dosa-dosa. Allah sudah memberikan ampunan kepadamu dari dosa-dosamu baik yang lalu ataupun yang akan datang. Dados Kanjeng Nabi niku boten duwe dosa. Halo. Halo. Bu, Ibu, nek dosane jenengan kathah napa sekedhik? Tatah napa kuatah? Kuatah napa kuatah sangat? Pak. Durung ngono nggih kuwi. Kuatah napa kuatah sangat, Pak? Salate sering khusyuk napa sering ra khusyuk? Sering le khusyuk sapa sering la khusyuk? Nek kira-kira jenengan nyuwun sewu sedekah karo jajan wis sering pundi? Nek sedekah Jumat iki seringe 10.000 minggah napa 10.000 ngisor? Ngono ki nyepake dhuwit 20.000-an, Pak, iki dhuwit 20.000 lho ngopo nggo infak Jumat? Ana ki wis mending mundak mbiyen zaman duit 20.000-an durung metu 1.000. Gambar pati murah. Jajan 30.000 gak kerasa, tuku martabak telur wae 20.000. Telur ndoke loro apa telu. Ngono ki nek nginfak 2.000, 3.500, alhamdulillah. Infak 2.000 alhamdulillah bojone padha edane. Oh, jantenan konangan wis. Kekek sing jatah infak ben rakeh-akeh kuwi. Wis konangan lah tenan. Para wae ingkang kawula mulyakaken, salat yo ora pati yo khusyuk, sedekah yo ora arang-arang, dosa yo akeh. Kira-kira wangune wong kaya ngono ki sesuk ning akhirat swarga apa neraka? Swarga. Swarga apa neraka? Bu. Bu. Swarga apa neraka? Swarga. Salat ra khusyuk.
dosa akeh. Sedekah arang-arang. Siji-siji ya sithik. Swarga pun neraka. Kok enak men sampean. Dumeh karepe. Lho dosane kuat ana apa kada sangat kuat asan. Sedekah arang-arang. Karo jajan sering pun sering jajan. Salat khusyuk ra khusyuk. Swarga apa neraka? Swarga. Swargane mbahmu. Lah kadang-kadang nek awak dhewe ditakoni koyo ngene ya jawab swarga niku meng ndonga. Nek cara pantes napa sampean kabeh iki pantes mlebu swarga. Pantes kok. Untuk kok pengajian ngrungokke karo kipas-kipasmu. Ono sing ra sadar bapak-bapak kipas-kipas nyopot benih tekan sing ketok tinggal sing letek tok. Masyaallah, saking sumuke, muga-muga sumune ning donya diganti adem ning akhirat. Amin ya rabbal alamin. Swarga apa neraka? Amin. Ono ki takoni akeh dosane kok swarga apa neraka? Swarga. Ya Allah, ilahi las tulil firdau si ahla wa la aqwa ala nadir jahil Bye.
Kalau nyawang sing ning kono ki senenge pol, lho kok bubar? Niku 2-in-1 niku jenenge. Napa? Ya pengajian, ya piknik. Pun mboten napa-napa teng mriku, sing penting ngrungokke nggih. Ora wae ingkang kawula mulyakaken, ken ngeten mawon pun. Sedaya kula badhe tanglet nek dosane jenengan kali dosane Kanjeng Nabi kathah pundi? Umat napa Kanjeng Nabi? Salate umat kali salate Kanjeng Nabi, khusyuk salate sinten? Sedekahe Kanjeng Nabi kali sedekahe umat kinten-kinten sering sinten? Tenanan ling ibadahe Kanjeng Nabi kalau umat kinten-kinten tenanan pundi? Sregepe ling ibadah Kanjeng Nabi, akeh dosane umat, sedekah sering Kanjeng Nabi. Kudune sing mlebu neraka niku sing paling pantes umate dhisik napa Kanjeng Nabi dhisik? Kudune umate umate dan para ingkang kawula mulyakaken Siti Aisyah tetangi ungu tilem tekan nyuwun sewu melihat kepada kaki Rasulullah ningali sukune Kanjeng Nabi sampun bengkak. Kanjeng Nabi jenengan iku pun pinaringan pangapura sedaya dosa-dosa kok le salat kados mekaten? Lajeng Kanjeng Nabi len jawab, Aisyah, salatku ki tanda syukurku dateng Allah. Halo tanda bukti syukurku marang Gustiku niku nggih ngelingi ibadah tenanan kaya ngene. Mula jenengan panas-panas disyukuri mawon. Sesuk traweh ngadeg kesel-kesel nggih disyukuri. Aja gemremeng. Sebab napa? Al ajru ala qadri ta'ab. Sing jenenge ganjaran tergantung le kesel-kesel carane golek ganjaran piye. Wong kere ngono ki mangan sing liyane nganggo iwak iki meng nganggo kerupuk karo kecap. Nah insyaallah nek cara wong-wong samenten katahe ra ono sing kere-re lah. Amin. Allahumma amin. Muga sedaya sing rawuh sugih dunia sugih akhirat. Amin. Bejo dunia bejo akhirat. Amin. Mulya dunia mulya akhirat. Amin. Allahumma amin. Allahumma sedekah 100.000. Sedekah? Saking kepengin ele sedekah niki. Golek dhuwit nek cara wong kaya ngono 100.000 kemekelan. Nyuwun 1.000. Mbok bilih jenengan termasuk wong-wong sing bejo, cara penghasilan kathah, cara hasil, cara segala macam pekerjaan wis kathah. Bahkan nyuwun 1.000, aku lho nggih alhamdulillah tenggen transmigrasi. Niku nyuwun sewu kula takon, Pak, jenengan kira-kira nek bali ning omah purun mboten kula punteng mriki mawon. Cara mata kula memandang ngono ki dalan la haula wala quwata illa billah. Ono ana sing la haula wala quwata, ana sing naudzu billahi min dzalik. Masyaallah, Mbah Tim niku tekan boyoke meh. Untung karo Pak Agus wau disukuh degan. Pripun bek masyaallah ratusane edian. Kula niku saben-saben teng daerah mriki kula kok ana wong betah urip ning kene. Cuman ternyata tiang sing pun tinggal teng mriki nek ditawani balik ning Jawa niku do mboten purun. Nggih napa mboten? Purun apa ma? Purun apa mboten? Mboten. Beb, Masya Allah, napa beb? Teng Jawa niku ana wong golek duit sedina 15.000 niku lho kang elan dodol kurang. Satu ekor kurang. Satu koran niku batine paling ra nganti 250. Dodol ngono ki sehari dikasih 20 napa 30 eksemplar. Nek dilalah ra payu, umpamane saiki iki model handphone wong ra arang-arang le tuku koran. Paling tuku koran ya fungsine meng kaya tutup snack kuwi. Ngono ki pas kipas. Karo golek mek trunggo.
Terus pripun, Beb? Golek duit bati bensin niku paling mengranganti 500 kilo. Payu sedino paling 10 liter, 15 liter. Golek duit jenenge nek ning Jawa. Nek ning kene kok ketoke wong sejahtera kabeh. Kowe mung sedaya sing rawuh niki saged munggah kaji. Saged tindak berangkat umroh, Allahumma. Syukur-syukur bareng Mbah Dimyati, bareng Kiai Imam Hambali, Allahumma. Walah, bareng-bareng semua tinggi, suara langun. Pirang bis, 100 bis. Wakil banget ki ceritane piye. Iki umroh paling murah. Kok iso? Wah, meng 12 yuta mangkat. Kok iso? Numpak kapal laut. Dadi ra numpak motor mabur, numpak kapal. Metu-metu ki wong 10 wis almarhum. Ora tak Allahumma, ngono sing amini tenan. Muga-muga dumugi mriku Allahumma. Nek sak durunge kula teruske kula ajak salat malih purun. Muni kabeh. Sing ora muni keselek. Wis saiki diganti aja keselek jeruk ra enak keselek. Muga-muga bokonge wudune telung dina telung wengi. Allahumma. Allahumma mah. Mangke sing muni mah alamat ra gelem melu selawatan kuwi. Payah tenan. Allahumma. Amin. Wah, pancer Allahumma. Amin. Mbok melu ora sing ting amin. Ya Thayyibah, ya Thayyibah, ya Dawal. One.
Habibi Ahmad ya Habibi, salam, salam, sallu ala Nabi Muhammad. Jamaah yang dimuliakan Allah, Nabi Muhammad yang tak punya dosa, cuman ibadahnya sampai kaki beliau bengkak. Beliau beribadah kepada Allah, tanda syukur beliau kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Orang yang miskin, orang yang tidak punya, bersedekah 100 ribu. 100 ribu ini penghasilannya dalam jangka waktu yang tidak sebentar. Sedangkan orang yang kaya raya, masya Allah, 100 ribu seperti tidak berharga di batinnya dan di tangannya. Betane, nek wong kere duit saya ketahu ketelengsut. Duhur asar durung ketemu ki salat ki ning ndi yo. Allahu Akbar. Ndi yo. Ya Allahu liman hamidah ning ndi yo. Ono ki ngurutke mau mlebu omah. Aku ndelehke duit ning ndi. Tekan salat niki 6 rakaat ra salam-salam. Mikir ning ndi. Cuma nek cara wong ge wong sugih duit satu saya hilang, alah menggoin kok meneh beb sengkere ini duitnya ini nanti lali jebol pas dek nen melbu ngomah nelek ke kopiah turu bojone ndelok ono kopiah kok neng selipane ono biru-biru jaluk ram mungkin dikali. Wedok biasane alat penyimpanan pertama sempel kene. Anten apa mboten? Dikledak bojone kledan. Gak ketemu. Ternyata iki ana. Bib, nyuwun sewu bib. Lah kula niku modele sering ngoten e, bib. Sering nyolong duwite bojo kula. Janjane hukume piye, bib? Nek kirane duit niku digoleki tekan umat aja. Dadi jono duit pinten cok pinten niku? Gedhe napa cilik? Nek meng 10.000 ngono ki nek cara ilang gak digoleki, gak apa-apa. Ono ya nek iso sadurunge turu njaluk ngapura, sayangku. Aku cinta padamu. Oh, aku ya ngerti. Aku nek kira-kira aku duwe salah diapura apa ora? Yo apura to yo. Wong kowe iki bojoku wis ngumeteng anakku wis nglahirke anakku. Abang kowe wis setia karo diriku. Pokoke I love you full. Ono. Oh, aku duwe salah karo sampean iki, Pak. Salahmu apa? Nah yo diapura sik, acok ngamuk kowe ora, kurang ngamuk apa? Cok ngamuk lho. Iya, janji, janji. Swear. Nyapa? Mau ki duit ning songkok 50.000 tak jitok. Lah aku wis rong sasi ari sadar bayar. Ono ki saben ketemu BRT meng ndi duite. Ning ono ki aku 50.000 tak bayar. Ngono ki bojone karang janji ra ngamuk, ya wis ra apa-apa. Batine asem. Pamen kutu kutut kok jebul dina iki ama alambeku kecut. Ra mutut. Wis nyepake duit nggo tuku ji sampur rong plek kok malah dipek. Nyun sewu para rawuh. Iki nek kira duit ilang
abot-ngabot hati-hati ra kena dicikuk. Cuma nek bangsa 10.000 nek kirane ilang ra digoleki ngono ki janjane jare para ulama mboten napa-napa. Terus, Beb. Niki kelangan duit 50.000 tekan ngisyak niku salat gak khusyuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam lek 50.000 ndi? Tekan katut salam. Terus pripun, Beb? Wong sugih 50.000 ra krasa. Cara jenengan kula nek duwe mobil ngono ki golek premium. Mas, premiume wonten napa mboten, Mas? Oh, ngapunten telas. Ha nek Pertalite nggih wonten nek tinggal sak liter ya, Pak. Oh, sak liter ra cukup. Ya wis, sak liter Pertalite, sak litere pertama. Oke. Okay. Nek wong sugih ngono ki ra takon premium pertama 50.000. Nah, cara wong sugih tuku dut langsung, Mas, rong bungkus. Anak model-model wong ini rong batang ya. Ngono ki kadang-kadang ah iki penyakit wong kepengin mudut nek gak kepengin tuku. Pripun, Beb? Ning ndi-ndi gorek. Ning ndi-ndi to, Bu? Rek niku 10.000 sasasi gak entek. Ono ki saben lungguh wah asem tenan kok mau lewat warung kok ya ono meng rek gak ono udute. Ah kancane solidaritas. Ya wis iki aku duwe rokok ngono. Wah, sori lho, Bro. Ono ki nyuwun sewu sesasi ngono ki hemat sebab napa paitan rek. Beb, bedane wong sugih karo wong kere pripun, Beb? Sing sedekah 50.000 apa 100.000 nek cara wong kere iki tenanan lek saka ati masyaallah. Ana cara wong sugih 100.000 gak krasa. Mula dikatakan ganjarane gedhe pundi, Beb? Yo gedhe wong sing ora duwe kuwi sedekah 100.000 tinimbang sing wong sugih sedekah 100.000. Ala goleke dhuwit 100.000 nek cara wong ora duwe tenanan le angel. Masyaallah. Nek muga-muga saya sing rawuh pinaringan sugih dunia sugih akhirat. Mulya dunia mulya akhirat. Allahumma saya mawon kula badhe mangajak panjenengan napa, Beb? Estu anggenipun dateng Allah Gusti Allah niku nek misale Gusti Allah kersa wong sak ngalam jagat ra kersa, nek Gusti Allah kersa ya tetep kelakon. Betul. Dato sak durunge ndodok lawange menungso, ndodok lawange pangeran riyen. Lon jenengan nek ndek kok karepan niku ndonga sik berusaha ora moko zaman sakniki masyaallah akeh wong kentera nyaran. Ngono. Caleg ra dadi. Ana ora. Masyaallah. Mengentok duit paling sak maksimalmu dadi caleg paling entok 1 triliun utekmu ki regane ora tidak ternilai, Pak. Kira-kira kula mbayar duit 1 triliun tak kei sampean cuman syaraté sampean dadi wong edan. Purun napa mboten, Pak? Karo 1.5 triliun 2 triliun edan tenan lho. Ora kok meng edan-edanan. Edan-edanan aku iso. Edan pripun, Beb? Pak jikoke pukulan kasih Amerika ngono kuwi. Wabitke ndak sampean. Otak yang Allah Ta'ala berikan nek kira-kira direga nganggo duit ra ana regane. Tangan kula njenengan tese pinaringan asto, sehat wal afiat. Kula njenengan pinaringan mripat, masyaallah. Janjane ujung rambut tekan ujung sikil niki nek diduiti ra entuk 100 triliun. Halo. Pun disyukuri napa dereng? Aiyah. Niki tenan. Pripun, Beb? Dodo kelawane. Beb kados Ramadan niki njenengan kedah nyuwun, ya Allah. Muga-muga kula bulan Ramadan panjenengan dadosaken tiyang ingkang ahli ibadah, Allahumma. Ya Allah, panjenengan tatosaken manah kula kados manahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma. Amin ya rabbal. Pun kesuban. Kesuban napa, Beb? Niki nyadran. Nyadran niku napa sih? Nek cara kula nate mireng saking panjenenganipun Romo Kyai Haji Ashari Abta.
ketua suriah PWNU niku saking kalimat ya dara ya duru mubeng-mubeng napa wong ning omah gawe acara ning masjid gawe acara masjid kene teko ning kono sing kono teko ning kene bareng-bareng terus ana ziarah kubur bet maksudipun napa to nyadran do ngiling-ngiling nek duwe tiang sepah sing saestu anggenipun memiliki jasa yang sangat besar kepada kita. Muga-muga sadurunge bulan Ramadan majelis niki termasuk majelis tanda bektos marang tiang sepah kula jenengan Allahumma. Wong tuwa sing bobot sawang sasi, Pak. Masyaallah. Pak. Pak. Jenengan pun nate ngrasake bobot sawang sasi. Kepengin Bu, hamil 9 bulan niku ora usah enak napa enak? Enak. Enak napa enak? Enak. Enak napa enak, tenan. Jajal Pak jenengan yang ame ngrasake, Pak. Mangke bak to langsung saking pengajian, jenengan nganggo kaos sing rodok longgar, mang jikuk helm lebokke pasir 2 kilo. Selesaikan yang petengin jenengan, gelibet nganggur rafia. Ndodok, ndodok pak, neng jenengan ameh. Neng jedeng, sak helmeh. Ngono kinjur. Durung ketekuk ngono kimes. Apa ini? Neng weteng nyogok, Masya Allah. Mulos daya mawon para bapak-bapak. Leng regani bojone sampean ki pak. Regani kok larang. Menghargai. Kami kok larang kok jenrana rebot nih orang oh durung kaya ngono pak nalikom brojol bapaknya ngomong pasti alhamdulillah aku tadi wong lanang lu jajal pak jenengan misalnya loro weteng rametu-metu pak wis tekan abang ireng gak brul. Apa meneh wong wedok nglahirke dikatakan retak beberapa tulang dari wanita yang tidak mungkin dibalas oleh anaknya seumur hidup. Mula nek kula jenengan sadurunge Ramadan ndongake wong tuwa kula jenengan durung wonten apa-apane tinimbang perjuangan ibu-ibu kita ataupun ayah-ayah kita di dalam mendidik kita. Masya Allah, Bu. Bu. Wuh.